Wakan Atak bakan alah bapak nganggo mandek iki sepur apa suara wong kuwi seneng kok dielekke ya Gong embuh oh kancane topan kuwi embuh ana balungan kampleng Mas ya kendula kenduli uwet elo sik tak antem boto nyanyar dibubarke itu mangsamu iki wah seneng aku iki Mas Topan semantene Mbak Rosiati nggih Mas Mas Lesus aduh pancene suarane piye pan rumangsamu biasa-biasa saja wah ya wis biasa-biasa saja piye to tegese aku ki biasa aku numbuh Cobi Mas Topan, Mang Chandra, Mbak harus nek cara buah napa niku? Kula nek mboten cedhak ngoten mboten iso lho. Mang sawang Chandra iki ora mergo cedhake to ya. Ora iso. Wis rena. Moh celatu. Napa cara buah? Anggur. Anggur? Weh, anggur enak. Anggur Finlandia. Waduh. Ceplas-ceplus nek Mas Lesus nyandra buah napa nika buahne? Nek buah niki ngerti bojomu tau nyidam buah kleru lek ngono kok nono. Oh nyandra kok. Iya nyandra nggih. Kula niki nggih apel Thailand. Waduh. Apel Thailand gak sing nek sing sitoke kaya jeruk Ambon. Mbak Darsini. Nggih nek bojone Topan niki jeruk bosok. Bojomu lak ngrungokke to ning omah? Iya, banyak bojoku wis perasaane ya wis ngono kuwi. Wis ora bakalan nesu kae. Heeh. Tabah kok wonge. Iya. Ane ya kuru wong. Tahan banting kok ya. Wah, ngantek kuru ora lemu-lemu tuh kono vitamin pira-pira ya bangga. Nyet pawakane wis ngono kae kok ya. Mboten men kematus kok asine. Aduh. Nggih, terima kasih putut manggung Mbak Rosiati. Mahal tenan. Nggih. Katur Pak Petruk sugeng dalu. Kula keluarga Hadi Dalimin ing Surakarta. Waduh. Nyuwun ulur kambang sing nyemek-nyemek. Waduh nggih. Menika kagem para pamirsa sedaya tuwin para miyarsa matur nuwun saking Raka Mas Sutardi. Waduh nggih. Monggo ulur kambang. Slendro menyura ulur kambang. Sapa? Mbak Darsini. Ya, Dar. Ulur kambang, Nduk. Nano. Ya, Mbak Darsini semangate nyambut ke Jakarta tok. Kok iso? Bojone Jakarta. Oh, lah nggih. Ya. ukuran
lenet leno nyangking ember ngiwonengen linggih cecer ku tombo kangen ya weh diplotrokke Bagong iki neno monggo ya Mas Topan. Nggih. Panjenengan nek mireng uler kambang ngaten pun kemutan Ngawi mboten, Mas? Sinten? Sampeyan. Nek Kelingan- Ngawi pas kelingan Ngawi ra. Jagong Nggih. ngangge uyon-uyon Nggih. pas metu uler kambang. Nggih. Sampeyan rawuh. Mboten. Oh, ya ora lumrah wong kuwi. Panjenengan Wong diulemi kok ora teko nek pancen sela. ora teko ketoke. Oh, terus akhirnya teko aku. Aku nek digiring karo Pak Anom bingung, playune nang ndi ngono bingung jane aku. Ane ya. Mulya karep kumpul aku ben mudeng. Nah nggih, bincang-bincang mawon tungane rezekine kathah. Pancene Matur karo panitiane Pak Maryoto. Pak Maryoto, Kula sampun tresna tresno. Terus Yati. Ngene lho, Nggih. Pak Maryoto. Pak Maryoto, Sak paring-paring, Pak. ora ngemis. Lengkap. Lah iya. Apa ngrawiti wit sore nganti seger kabeh. Iya. Singen swara apa komplit. Komplit. Swara sing tutuke sithik suarane banter enek. Apa we? Mbak Rusiati kan tapi cocok ngono Sus. Nah, iya, sing genah ta wile ngomongnya. Mesti salah nek genah. Sing Mbak Tarsini iki sesuai. Sesuai. Ya ombo ya banter. Wah. Deh. Weh, anu saiki jenenge Bathari Ombo. Batari kok pilih ombo. Nggih, sampun Nggih. kepamit pamit. Loh, nyang ndi kok? Oh, urung rampung kok. Aku pas kok kono terus dindak ngono dadi lungguhku nang kono. Mulai kene langsung kono itu kan kelihatan. Iya. Waduh. Masa nggak mampu? Alah. Terus dadi iklan. Inggih, monggo salin swasana pelok, Mas. Yo, pelok. Arep ngapa? Nanjake anak kula nang Yarta kuwi. Oh iya. Monggo Mas Yarta ketokno gaweamu. Iki ora piknik yo, nyambut gawe. Oke. Pangkur pelok. Nanu. Ya. Mundi pisane kok lara to yar. Ora kaya kalamun lara ati Nanu. ati kenandang wanya
Hop, ganti swara lanang. Ya. Yen mangan ora doyan. Luar biasa. Klisa klisi sawengitan bisa turu Hop, ganti wedok meneh. Ya. aneng paran ora kerasan. Hop, ganti swara kethek. Bagong malah mere no. Ya, lanang wedok gelem watoni lair slamet kaya wong bayen, Kong. Kudu weruh apating ati. Nuhoni pemundhut saking pepundhen kula Ibu Wahyuning Diah ngersakaken praon. Yo, praon truk. Monggo. Low. Yeah. Monggo Bu tindak tingkah. Tumpet nyekar Bu, ayo gayangke. Ini padha sing kaping kalih Bu. Ayo. Mas. Ya. Yeah. Lo. Jiro lu yo kanca neng gisik. Gembira alea playa banyune segara aku ya numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah piak piu piak banyu binala ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu ade jawil mas jebul wis sore witeng kelapa katon awe-awe prayogane becik bali bae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Matur nuwun. Wah, kedah-kedahe sing mengestoni putrane pinarak nyang panggung mung kepareng-paring berkah prau layar. Wah, nggih. Nggih, terima kasih. Awis saking doronganipun Muril Bu Wahyuning Diah kepareng-paring prau layar. Yening tawang, wah iki ana sing ngresaki kok Cak Topan. Yening tawang, sinom yening tawang. Nggih, panjenengan mumpung wonten wektu. Lah nggih. Bar ke jam 7. Ha nggih, lawitena niki jan wah pundhutane jan werna-werna. Monggo keparenga. Sinten Mas Topan? Ra, Bawa. ra. Ra iso.
Napa Mas Lesus? Ayo Pan. Ayo coba. Dikira kalah karo Yarto. Waduh, nah ngono. Sinom yen ing Tawang akan dilaksanakan saudara Topan dan saudara Lesus. Suara wedok. Wedok. Nembang ngomong wedok. Suara wedok kayak Yarto malah. Lanang ya kena ora. Ayo. Ya ampun Sus. Apa? Wis ora iso maca. Ngagem kaca tinggal to. Pancen ora iso. Wis serahne karo kadangmu Mas Lesus. Nggih, kula serane kalian sederek kula sepuh. Nggih. Siapa? Ribut Sugiarto. Oh. Ora, wong ki awit saka pamunduting para pamriksa. Alah mbok picek mboten saged lho niki. Yo Cak Lesus wis Cak Lesus. Nah, Kowe aja ngisin-ngisini lho. Alah, suara wedok malah nang. Wis, ya swara hantu sing apik. Mbon iki. Pun, monggo.